Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas Beca. Pripun kabare? Alhamdulillah, kabarnya luar biasa. Sehat, Dik. Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah baik. Mas Beca juga gimana kabarnya? Rabido kali wau, Pak. Betok e kualem ya kemrem. Eh sak produk lho, Mas. Sak produk. Lah kuwi mbakku dhewe. Oh, mbakmu dhewe. Ya mungkin lemu kono kuru. Enak sih lemu ngendi kan. Kape lemu. Mbakku ndek men kurang gizi kok, Mas. Mbakku ndek men. Kurang gizi. Oh, nek kowe terjamin. Kakan gizi, Mas. Kene-kene rada rada. Iya, nggih Mas Beca. Kagak kunjuk warga jantran. Nggih, sak derengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu nggih. Dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas sedaya ingkang kinurmatan. Nggih. Alhamdulillah saged sowan malih ta mriki nggih. Nggih. Bareng MB. Ya. Musik. Nggih. Ini di rumahnya siapa, Mas Beca? Kamu yang baca, Mas Beca? Pak Sugianto sekalian Bu Suparni. Yang nikah siapa, Mas Beca? Mbak Nina Anjar Widyaningsih, sarjana ekonomi. Juga? Mas Robi Sudarwis, ahli madya. Kakeknya namanya siapa? Kakeknya namanya siapa? Wah ditulis oh ya mbak, iya? Mbaknya kok ditulis nih kini kira enak oh ya mbaknya enak ben jelas kan lo Mas nggih. Pak Birman Karangmojo nggih. Tasik Madu niki tenggriyane sik oh Birman sik kakung iya Pak Sutarmo Sutarmo niku asmonipun nggih. Niki tenggriyane Bapak Sugianto kalau Ibu Suparni nggih. Ngomong-ngomong sehat selalu ya Dek. Amin amin Mas, pangestune sampeyan. Ojo Vivi niku nek mboten kurang 6 bulan mboten kelakon. 2 tahun. Saestu ini sudah full 2021 niku pun full job ini. 2013. Keliwat dul. Iya Mas. Kasih syukur nak. Kang sampeyan mau Pak Yoto ngaturaken kok diaturke Kang klasik-klasik Lampung Rumiyin. Nggih, klasik-klasik Rumiyin nggih. Kagem ini sepuh Kang kasih parang binarah lan. Pelok nempelok barang kok selendro. Selendro mboten apa-apa. Nggih. Barang nggih mboten napa-napa. Oh, barang-barang Mas Krak. Barang. Menika saking keluarga pundi nggih? Saking keluarga pundi? Sing sipriki. Dari Kusuma Hadi Karanganyar. Kusuma Hadi Karanganyar. Ora enak tulisane. Ora ini saka anu. Oh, dari keluarga besar. Keluarga besar. Ning kene mukule ra enak, Pak. Ora enak pengiringe saka Karangmojo kok Kusuma Hadi. Ngarang ya. Aduk linjiku. Kelinci nyaten iki jenise nyaten. Kelinci apa Mas? Sing mahal no Mas. Napa Mbak? Kan enten kelinci lokal, kelinci Rex, enten Australia. Kelinci Anggora. Ora nek kowe iki ketoke kelinci. Oh ya Anggora patut nek Evae kelinci Bligon. Masuk Bligon Mas. Bligon ki silangan kelinci gudigen kae. Dadi nurang kring-kring. Mongko iku dadi katres nan ngalor ngitu ya Allah, saiki aku ndek dekek Pak, aku ora sadar aku. Eva mulu sak awak dekek kabeh. Apa nih sik dekek ning Pak? Kabeh kuwi dekek kuwi jan cepet-cepetan dekek kabeh. Tepung gelang mongga cilik
saibo bunga rasaku yen bali bakal tak pondong. Alhamdulillah kanti laras peloke barang peloke barang mau wis 6 saiki barang ning slendro ni slendro maksud slendro ngene Mas lah ya tengah Mas tanggapi apa Cahayu? Manis spesial kagem temanten kekale nggih Mas. Mugi-mugi bahagia selalu. Mbak nganten Kang Pundi to menika? Sik menika nggih. Sik aurane itu bersinar itu loh Mas ya. Pasriane ketinggal nggih. Ya betul sekali. Nggih, semoga sakinah mawaddah warahmah dan pastinya segera diberi momongan ya Mas ya. Yang soleh dan solehah. Amin. Seneng-senenge wong ki ra kaya senenge wong dadi manten, Mbak. Iya. Ning aja seneng dadi manten. Nggih. Pisan mawon. Pisan mawon, satu untuk selamanya. Manis kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis e ngumpuli Terima kasih.
matur suwun. Sami-sami Mas Beca, monggo dilajengaken. Iya, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Angga. Lagi loro, pongkok.